Rina wengi rawali tansah ketula memuji marang Kang Kuwasa mugi yen kalendo paring pangapura urip tentrem ayam uga kanthi mulya. Katur tunggu ketika dipun sunat mugi-mugi dados putra kang saleh lan dados putra kang mugi raden bangsa Jawa lan turut kedahe Gusti Allah. Campur Sari Yupratama aduh Rama ibu urip tentrem ayam uga kanthi mulya. Nganti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti sing wani nganti ana anak lali marang wong tuwa yen nganti ana sing lali swargane donya ana sukune wong tuwa wong kang suci gedhe ganjar. Ucapan kembali untuk seluruh tamu undangan, selamat menikmati hidangan dan kemudian kepada dengan semuanya. Sinabi hati pasukan dengan sempurna dengan sami yang dirasing Martino sarang-sarang kita ngadakan kalian Campur Sari Yupratama matur sembah nuwun.